Heeh. Masih liyane iki kan yo pengen numpak. Liyane iki pengen numpak. Kadung demen lho Pak. Oh kadung demen, demen banget. Yang ngene, Nduk. Lah jane sampean kok demen numpak jaran, ya. Heeh. Timbang prengus kabeh jarane kaya ngene lho. Penak lho Pak. Ya numpak gegere aku ki ora padha ae to. Sakjane. Piye? Umpama sing liyane nunggangi ngono oleh apa ora? Gak oleh. Gak oleh. Lek gak oleh engko sampean direbut karo kancane. Ayo. Lho ngene kuwi. La. Jajale ngene iki piye? Umpama gentenan. Sik nduk. Umpama gentenan ngono ya apa? Nunggang jaran ki. Engko liyane numpak aku gak apa-apa. Hah? Enggak apa-apa lho sayang. Tenan. Piye? Gentenan. Emoh. Piye? Iki sing repot kabeh emoh ki. Ranjaran. Sampeyan umpama ditunggangi wong 5 ngono kuat? Gak kuat. Lek siji-siji. Engko aku numpak ya gelem. Ngerti, tepak jalan ora waras sih. Lek sing nunggang cah-cah wedok, cah-cah wadon ki gelem. Ning lek aku sing nunggang ora gelem. Iki coba piye matusa bocah-bocah ki apa nunggangi gentenan apa piye iki? Iya, gentenane ben padha rasan ya, Nduk. Engko sampean gendong aku. Iki tak gendong aku kok. Kene. Ayo, coba dhisik sing coba. Iya. Durung jamu ta? Durung jamu. Iki biasa sing nukokne jamune Pak Dar iki. Lek ora Pak Dar iki ya paling oleh dhuwit ya digawe tuku nganu pulsa tok jaran iki. Ayo tangi. Ditunggangi liyane. Ayo sing urung nunggang mang sapa ben rasan. Sapa yang urung nunggang ayo ben rasan. Nuk dhisik ran. Nuk. Dan ora tadi gelone ati. Tepuk kerincing. Iki ngene jaran engko lek jene ditunggangi maneh terna nang kana ya mudune ning kana. Jaran jene lek terlatih yang ngene iki. Iki ya pas tepak ngingu jaran Pak Dar iki mek situk tok iki pas tepak lemu. Ayo gilirane maneh, Nduk. Nah, coba. Oh, kok dengar ya? Jarane ikut nang kono ngenteni. Iya,
Kene iki kalah karo aku. Kene, Nduk. Jarane bene tak apusane. Ah, lha wong jarane masih aku apa ya ora kepengin gendong lah ya. Kepingin